Dos. Segone gak mateng-mateng kulupe wis mateng kayak kulup manis sambi terong. Sambele wis ana. Segone gak mateng-mateng. Kayak nunggone segone kae. Oh, gak mateng kian. Piye ngene iki? Marek masak ditinggal. Tangi turu gak ono apa-apa. Kesel. Ngene sak tok ambil sambel. Kon gak mateng-mateng. Gitu loh. Duh, dorong. Rumah tak tinggal turu sik wis.